Enek sing kena ndak penak. Apa kuwi? Aku sore mang wis tas iki. Napa? Kena telek. Kena telek iki ndak kowe Ndak nak. penak kuwi. Yes, ya ini wis bahas konoan ya. Lah nggih. Heeh. Nggih matur nuwun Mbak Meke. Nggih, monggo dilanjutke. Bocah iki iso mundak dawa tiba. Setahun kas nundah neo. Nggih, ugi ngaturaken sugeng dalu kemudian kula Mbah Di, ya ampun. Pokoke iki Mbah Di penak ditenane angger kok kaduan jarak 100 meter. Ketok jlirit putih genah jenggote Mbah Di. Ampun pemerintah. Nggih, dipun sekecake anggenipun lelenggan ugi ngaturaken sugeng rawuh. Jadi selamat datang konco-konco Mas Manten, Mbak Manten. Waduh luar biasa. Dah iki lho. Dulurku kulon kono ya wis rawuh kene bengi iki ya ampun. Mas Denisa. Ya ampun. Mas Denisa. Lawas. Sik ben dienakne lek dahar, ya ta? Heeh. Nang ngarep ya Den ya. Ya iya no, nanti ora iki piye lho. Oh, lah gak oleh nang ngarep Den. Lah iya. Piye Bud? Heeh. Engko Mas Denisa aja kesesok kondur. Nggih, pokoke ditunggu nanti gabungannya sama teman-teman Wante Budaya. Nggih. Selamat menikmati hidangan sedaya kemawon juga hiburan pada malam hari ini besarangan konco-konco Wante Budaya tentunya yang didukung sepenuhnya oleh Ila Audio juga BY Lighting. Juga teman-teman YouTuber konco-konco YouTuber sedaya kemawon ingkang sampun nyengkuyung matur nuwun. Nggih. Salajengipun dipun tanjake sinden berikutnya monggo katuran jumeneng Dimas Mary Octavia. Wih. Mas, mrene yo. Bocah kaget aku. Tak emuti. Jo. Alon anggun koyo Meke mang mosok ndak iso to. Ndak iso, Mas. Aku keri lho lek ketemu sliramu ki, Mas. Pengen tak colot anumu, Mas. Mikmu man. Ron. Halo, lah apa ora ndak aman. Oh, ndak lep. Ora. Oke, lek ndak lep ngono ya wani kancane. Ya. Sugeng dalu Mbak Mary. Sugeng dalu Kang Mas. Wah, saya dina kok saya lekongoh bocah ya ampun. Empuk, Mas. Mosok mesti kuwi ngabusi. Tenan Mas, demokan ta ora percaya. Lho. Aku selilo, Mas. Aja sok tawa-tawa ula ning sakabehing priya. Kuwi ndak gak iso gawe bebaya. Lek kowe umpamane ditenani, ayo jajale. Yo mapan. Bocah Makanya ya ora Gojlok, eman-eman. mapan. Wis disape suku ngene iki. Nggih, bapak-bapak monggo menawi ingkang masakne Yo sinden yo elek-elek. bapak-bapak to. Ya piye? Masane yo adik-adik no. Adik-adik. Iya nak. Ya lho masakne adike lek adik. Nanti diwarai tante. Lek bapak-bapak kuwi adike mesti sik lumayan. Lah lek adik-adik, lho adike lho masakne. Masih paham-paham ae. Adik. Lah iya, lek bapak-bapak adike sik lumayan mer. Lah kok adik-adik iki lho. Piye to Mas? Ya piye? Aku ndak teko pikir. Ndak teko pikir takono Randy gue ben dijelasne. Ndak teko aku ndak teko. Heeh, GTTA yang Ya tahu-tahu ampun aja. Mas Randy. Heeh. Nah, iki seneng banget Per. Iya. Senenge kok ora aku ketemu sliramu ki blas. Raimu. Ya seneng no awake dhewe iso ketemu maneh. Itu Ya asal toh? tengangel. Heeh. Saged pinanggihan malih iki ditimbali Pak Heru Santoso Ya. karo Bu Yuni Astuti. Iya. Heeh, iki Mas Ayang Irabi. Mas Ayang. Dadi ya manten. ampun. Pira wene lak jarake Michael lho. Eh. Kawis dadi lho. Kancane wedi.
Sumpah lah iki wedi Biyen aku. biyen Mas, biyen. Masalahnya Mega nek ning kene. Makane karuane ngono lho. Rombongan. Makane kancane iki. Mer, sumpah. Aku ket mang jarak-jarakan karo kowe lek perkara apa ae aku blas ndak enek ndredege. Bareng pirawene lek munjaraki Mega lho, aku langsung mak bios ngono lho. Ora ora Mbak, ya Allah ngono ki tenan lho Mbak. Rasane koyo metu kok open aku langsung. Langsung bios keringet dingin aku. Apa? Kalau jangan gumun jangan pas seorang ayang yo Anu badhe liwat. Monggo monggo. Jenengan bare, Pak. Monggo Pak. monggo Hati-hati, monggo. Pak, ya. Oke monggo. Mer, ikut cemet donatmu lho. Aman rasa tempat. Heeh. Ya, ucapan spesial Mer untuk kedua mempelai. Ora kok bledeh, lek kanca-kancane sinden lho lho. Iki anggun Nyapa? ngene jari ya ditata sing bener. Ora. Lah wong Meri iki angger tanggapan jare saiki modern to Mas, Pak. Jare iki selerekan. Dek iki selerekane ra gelem diselerekne ra gelem. Jare nyapa to Mer? Yo ben eksis kok Mas. Ya, rek apa? Tujuannya soal baru Aku jan gumun karo bocah sitok iki. Jan ndak tau gelem. Ngeten iki Pak, Bu, nuwun sewu. Sik jame sonten, sik gelem kok gawe sandal jindet, gawe sepatu sik gelem. Diluk engkas bar sak lagu. Halah. Iya. Tingginya hilang. Rono. Ya, iki ucapan spesialmu Ya. kanggo kedua mempelai. Wis muga-muga ndang meteng wis ngono ae. Ya, meteng syaratnya piye, Mer? Syarate itrik. Ngono kae lho. Itrik. Wis, iki lek tak bar-barne saya ndodro, ya toh. Wis, langsung ditembangke, Wah. Mer. Tetembangan malih bersama teman-teman Wande Budaya. Oke. Wah, yo enak nom-nomane seger nyawang ngene. Wah, Mas, tenan, ganteng-ganteng nggih. Mas. Selamat datang, Mas. Mas butuh Sugeng tambah rawuh. lho ndak Mas? Nggih. Iki pekuda semua. Pak, jaranan, engko jaranan kabeh iki yo. Sekali dikendangi kendang dadi, alah dadi sak arat-arat Wah. iki. Jan, iki pekuda-pekuda tok iki, Dres. Alhamdulillah. Kabeh ya rawuh undangane Mas Ayang dalu niki matur nuwun sedaya kemawon iki teman-teman manten tumplek blek Mer. Rawuh kabeh iki engko lek Jaran-jaran tok sing ning kene sementara iki. sik teko kono. Iki saiki engko lek teko kene lho. Heeh. Aja Mas, aja engko keri. Yo Ya. nyanyi yo. Ayo lho. Kowe lho. Yo. Anu tak rapi gocelane ya ta. Heeh. Ya. Sapa sing digoceli? Radit. Mas Radit yang mana Mas Radit? Kulo, panganan apa ya? Yang mana? Ya Allah sayangku. Mer. Lek Radit iki dudu iki. Iki Radit tuwa ngene. Iki nama lengkape kowe roh. Sapa? Radit Toto. Lah iki Karepe dhewe. Radit tuwa. Radit Toto. Ini Radit tamu tuwa. spesial Om Jombor ya. Om Jomboy. Ini nanti bagian nyawer aja. Om Jomboy itu juragan sembarang-barang. Sembarang-barang. Jadi lek perkara sawer ora usah kuwatir. Rasa khawatir mesti Ojo renek. sumelang, mesti blas. Utang ngono dhisik. Piye-piye jajale. Iya, Yo, diaturne Mer. Yo, Tembange heeh, Wande Budaya bareng Aila Audio. tambo kangen. Yo. Rasa angel-angel aku iki. Syutingnya piye? Pas kurune. Yo, Wande Budaya. Wasai. Hey. Ayo Ren, Yeho. Yo. Salah ya toh. Saya pora. Masa pawis lali sliramu Ndek semono yen dolan karo aku Apik ngene. Pancen wis suwe Iki ra tau ketemu Wis sak mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu Hey, hey. Jogetan tak
bisa mari. Wande budaya. Asik yo. Ayo mas, ayo mas. Mas sampai wis lali. Hey. Hey hey hey. Hey, monang. Hey. Jalan karo Hey. aku. Hey. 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 Caca. Wis samestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jogetan tetembangan karo aku. Ganti yo tombol kangenmu kangenku. Bali eling nalika iku. Sopi rasane waktu biyen duta dhewe. Nang otaro seling kancane. Kancane sapa? Jauh pada semono yen dolan rame-rame. Guyap rukun seneng hati. Mas gelang nganteng omah. Tak tulis tangga tombol kangen iki. Rasa setimbi durung buta tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Rasa setimbi durung buta tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Nak, nak, oh, ya. Tambah kangen ya Allah, sayangku tirung. Ya ampun, enek atlet renang teko. Alhamdulillah saya gayeng. Pak guru lho piye jong ngono lho. Lah iya. Pak guru akuatik gitu. Pak guru akuatik. Grupnya akuatik drop itu. Weh, Lek ya ini aku approve. Akuatik lomba. Aqua racing. selamat datang ya Mas. Wah, tenan iki para pemuda-pemuda Para lho, Mas. sinoman. Wah, tenan sinoman. Kowe mesti getun, kowe rabi, kowe suwi getun kowe mesti. Yo ora wong neh yo oleh kok. Neh yo oleh. Oleh bakal ora keruan neh. Iya. Isane keruan. Dek iki sing konangan dek iki rene prandi. Kai marana ora. Ora wani dek. Wes, Terima kasih Mary. Oke. Tiba ya sik duwe wedi lho Mary iki duwe wedi wae. Delok lek nyanyi gerok-gerok ngono peh. Lah iki karpet malah teko ngendi-ngendi kok Mer. Aku ngene iki yo nyambi-nyambi benakne karpet barang ngene iki lho. Wis suwi to, Mas. Ya arep apa piye-piye yo rewang lho Mas. Wis suwi to melu karo. Sandalmu urusanmu nyapuk takon aku. Heeh, nggih. Niki Heeh.